Rumah mewah Surabaya Enyel rek yo. Iki asli Surabaya, tepatnya ndek Pakal. Iki bersampingan karo perumahan Citraland. Wis sampinge pas, kamare ono 3, regane murah. Surat SHM. Isok cash, isok KPR yo. Lho, wah iki yo estetik. Ono dapur mini bari, lho nang kono iku ono ibune rek yo. Wis lah pokoke. Nah, tak sepilno ibune sik rek yo. Lingkungane, ayo cak rene cak. Ambil fasilitas tak depane. Nah, ini rek ya omahe lingkungan iki sepino. Iki teko jalan raya iki lho, 50 meter tok. Lah, iku lho jalan raya, iki lingkungane. Wis ruwane rek ya SHM, kaca tambah depan wis kayak ngene. Lah, iki wis free pager. Kene iki ono pager loster, ono lampune, iki nek bengi apik rek ya. Wis apik, ayo langsung masuk maneh. Kamare ono piro iki, Cak? Lah, 3. Kamare ono 3 rek ya. 3 kamar tidur, kaca tambah depan wis kayak ngene. Granit. Ono lampu hiase, jendela, batu alam dukur. Lah terus nang kene iki ono ruang tamu outdoor. Kira ngono sampeyan nek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero ben kekayanmu gak diireni tanggane. Lah terus nang kene iki ono pintu rek yo. Nah, pager pintu wong tok. Iku kan mobil. Ono pilar, ono terasan. Langsung Cak. Nah, subhanallah, nomor dinding rek yo full. Plafone wae rek yo lampu hias boys. Nah, ini kamar pertama, sepurone rek yo. Ono pika kasih tukang, makane gak iso dikonten. Sing jelas kamare iso gawe iki kiwir. Ngene. Ya, wis. Terus nang kene iki ono kamar mandi. Nah, sebelah tangga iki ono kamar mandi sing super gede, kene diadus wong swidak, kayak turu yo an. Wis tak granit ngene iki, klosete duduk ya. Nah, terus nang kene iki kamar kedua. Loh, delok. Kamar kedua itu model ya, kena gaji kiwir ono jendela. Iki soalnya sing on progress ya yo. Iki ono mini bari, wah gila estetik dapur e. Lho, ono batu alam, ono lampu hias ngene iki. Free tahun tamu, apa sanyo bisa. Ah langsung rek munggah ndukur. Nah. Iki kamar ketiga, kan toko iku ono kamar 1 karo balkon. Estetik ae omahe rek. Nah, nek kene iki kok ono cendela pren yo. Nah, iki kamar ketiga iki. Oh, wedhe ya. Kene gawe cikiwir. Nah, terus nang kene iki ono area balkon utawa laundry room lah. Gak Citraland kira ya. Nah, sampinge Citraland pas. Loh, regane murah, gak perlu larang-larang. Cuma 600 piro Cak? 30 juta. 20. Oh, ukurannya 6 kali 12, regane 620 juta. Isok cash, isok KPR. Lek sampeyan minat utawa pengen takon-takon, gak usah izin, gak usah sungkan. Langsung chat privia WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye bye.